Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak, para ibu, lan Pak Widodo dan ingkang kula hormati. Ing dinten punika kita sami pinanggi wonten ing acara pernikahan ingkang minulya. Kula sebagai pembawa acara ngaturaken sembah rawuh dumateng sedaya ingkang sampun rawuh lan pirsa ing kuyung acara punika. Ingkang utami-tami kula ngaturaken puja lan puji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kita sedaya dinten-dinten kenikmatan ingkang wonten kawilang kata mugi kita sedaya tansah pinaringan kesehatan, kaharyan lan ketentraman. Para rawuh sedaya alhamdulillah sedaya acara sampun kelampah kanthi tertib lan lancar wonten ing mriki kawula sebagai pembawa acara awal ngantos akhir atas sedaya kesalahan kula. Kula nuwun agungipun pangapunten kula mungkasiaken kanthi aturaken matur nuwun dumateng sedaya ingkang sampun rawuh lan pirsa ing kuyung acara punika. Mugi-mugi kita sedaya tansah pinaringan berkah lan rahmat saking Gusti Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.